latu weekend rumiyin perempat. Engkang putra pun biasa menika muwunke mawon badhe kula sesepi langkung rumiyin perempat. Wis dur gandina ora susah pemikirake bab perkara. Anakmu si Wiyoso malah dina iki kowe mikirno kawan wong atuamu. Eling-elingen besok yen to ana pawongan ana Narendra ingkang nggawa bocah cilik. Ayo kuwi mbok menawa sing dadi pesti jodhomu. Penemban kula mboten saged wito kayan sinten namung. Sinuwun karo kula matur. Ya piye Kyai Semar? Perkawis panjenengan. Nundung kanjan Palasara monggo. Monggo kemawon. Menika wewenanging ratu. Namung Palasara niku mboten piyambakan. Palasara niku inggih pun kagungan putra gangsa. Nadyan Palasara pun kesah kalih putrane kakung ingkang taksih. Bahaya bang, niki mongko putra pinan pawestri Durgandini nan boyong kundur dateng Wirono. Yo, panjeneng iki anakku. Nggih, kula pun ngerti niku anak sampeyan sing damel nggih sampeyan. Kula pun mudeng. Ning, nuwun sewu, niku yo ratu padha kali kula tekse yo padha menungsane ketunungan rasa rumangsa. Niku upama lakon iki diboten sampeyan kira-kira sampean pripun? Lelakone Palasara sing disandang niki upama niku sing nyandang niku sampeyan kowe armuni apa? Cobi, mang suli. Ampun plegang-plegong. Iya. Kyai Semar saka kebranange ngati ku ora kena diampa. Nesu nggih, nesune kudu nganggo tatanan. Sampeyan iki ratu dudu cangon. Niki mungkin nek nganti sampeyan ku kebacut-bacut kedelarung-delarung mboten ketang sithik sampeyan ngakoni keluputan lan sampeyan kudu gelem ora gelem ngopeni anake Palasara. Pripun? Yo. Yen pancen mengkono punang jabang bayi sing rikala semono digawa Palasara tak jaluk. Mboten punang jabang bayi. Lha kok podhemu kali bapakipun kajenge? Saat ini sampai gelem nopo mboten disuwitane anak Palasara. Lima cacahe. Yo, tak tampani Kyai Semar. Sinuwun. Kula minangka suliye Palasara. Niki anak Palasara kabeh bocah lima niki. Sing putri namine Yutik Nawati Setatama.
niki kincok lan praupo kincok orojo molo. Niki kersan pun suwita enten wiroto. Yuh, ya Isman. Yang tau pancam nengkono, panebusing dosa kaluputanku. Iki, anak isi polo soro yang tau pancam arep suwita yang negoro wiroto tak tompo. Tak tompo, malah ngiras pantes jenengi tak dadake senopati ngalogono negoro wiroto. Nah, rak ngaten jenengi sampean, yo gelem ngajeni karo si polo soro, ngaten. Kakang Pati Wasito, kawula nuwun inggih sinuwun. Eneng wigati apa? Duh, sinuwun. Sakpundhuripun ingkang putra Dewi Durgandini. Menika Narendra Yaksa ingkang salah kedadosan Narendra Simbar Manyura. Gajah Sora dinten menika Sora Hamuk. Menika badhe kerepat ingkang putra pun Durgandini. Mila. Gajah Sora bakal Sora Hamuk. Yang tau panjang mengkuno, apa jenengnya yang sun pribadi kan bakal maju nama jeneng palagan. Sinuhun, naik dipun keparengaken. Ulo ingkang minongko cagak, minongko tuak. Sama ngantos orontok sirapin ke Prabu Negari Wiroto. Kulopun setotomo kulo sagah, minongko dados sulihipun Kanjeng Romo Perempuan Begawan Polo Soro. Kalpataripun Kanjeng Romo Perempuan badi kulo tambak kesang kulo sak petahipun kulo ingin jemen dados sinopati. Wiroto putra Sabarga putrane Kanjeng Romo Perempuan kawan Polo Soro aku Bambang Setotomo ya kowe sapa Ratu Simbar Manyura Prabu Gajah Soro tak jaluk Durgandini terus jaluk dari Durgandini kowe bisa ngrubake Setotomo mati dening aku Thank you.
Indra Simbar Manyura Prabu Gajah Sora tanding yasa kan Tambang Seta Tama narika semana punang Gading wis tumancep jajanira Seta Tama eling-eling Seta Tama atmajan pandita pinunjul putra sang Begawan Palasara nadyan sarana pujane Begawan Rekata Tama dewane Yuyu mila astanira Seta Tama wujuding capit riwutnya dadanira kenging Gading grayah-grayah astane Bambang Seta Tama nyandak punang telale den capit tugel pecah sampyo Gajah Sora kalan Seta Tama semene papestenku kawan siadi ing atase kowe dadi sedulurku padha-padha majane sangat rama perembang Begawan Palasara Durgandana Durgandana apa Seta Tama pati uripku iki wong amarga aku labuh lapet karo Kanjeng Rama Premban Begawan Palasara. Aja nganti wong Wirata ngluputake kawan Kanjeng Rama Premban Begawan Palasara. Kaluputane Kanjeng Rama Premban tak labuhi tak tombok nyawaku. Oh iya iya. Kajaba saka kuwi Durgandana aku titip adiku Yutiknawati. Iki muga dadi jatuh kramamu. Wang kunen garwa ngiras pantes kowe muktekake adiku. Oh iya, iya. Ya Seta Tama yen to pancen ngono. Aku bisa nampa kajaba saka kuwi. Yen to besok kowe patutan kowe peputra lawan kadangku. Paring ana tetenger yen to metu lanang nunggak semi kaya aku jenengno Raden Seta. Yo bakal tak eling-eling. Nggih. Dadi kados endi kemawon kula saged nampi lelampahan menika Rama. Yeah. Wis to janji kabeh kuwi mau gelem pasrah marang pangwasane Gusti Kang Akarya Jagat.
mesti bakal antuk nugroho awis soko gede ngeroso panarimo linggih kanjeng romo enten ono wahyan yang mong sokolo yang besuknya mesti bakal ono wong kang minoko sesulie si Polosoro kawulun meninggih kanjeng romo yutik nomati wonten timbalan yang ada wong kanjeng romo wiyo wis tresno lahir batin kelaman si Durgandono kawulun meninggih makatan iya Durgandono meninggih semacam ugi kula romo dini kula lagi sampun angga diraos tresno temateng jadi yutik nomati iya dina iki garwamu Yutik Nomati tak paringi tetenger Dewi Sudaksina. Oh iki. Ngaturaken kenging menuwun ing tanpa upami Rama. Kajaba saka kuwi. Ya kuwi Senopati Wirata. Dene iki dak tetepake. Ya kuwi Kincaka Praupa Kinca Raja Mala minangka dadi Senopati Ngalaga negara Wirata karben saya wimbuh santosa adeke negara Wirata.